Ayo jerone bagor kuwi kok. Emangnya wadah bagor brand ini wadah napa to? Wadah pakan kire, pakan wedhus, pakan sapi. Apa nganggo brand ngono apa? Lah iya nek brand ki jenenge brand ki nggo pakan apa-apa kok. Iya. Lah sing jenenge ya udu aku. Ya, Terus neng YouTube ya kondang. Tatin saiki komentare Tatin bagor brand ngono saiki. ya ora apa-apa. Napa langsung ilang? Langsung sak cangkeme. Iki senengane. Nah piye kok sok ya ilang? Ah iya, nang ilang ya dilaka. Ayo, nembang. Ya, Awake saya lemu ben. Ben ra apa-apa. Men ana sing cilik ana sing lemu ngono lho. Lah ya nek ngesake panggunge to ya ngebak-baki kudune cukup nggo wong loro ming nggo wong siji kowe tok. Ya iya. sesuk yasa sing luwih jembar meneh. Apane? Panggunge. Lah saiki panggung ki ukurane wayang ya ming semene iki luwih jembar lek golek nggon kangelan kok ya. Iki lho sing mbak-mbak iki. Iki engkon aku ora krungu suaraku kok. Apa budak ora krungu? Lho iki kurang ajar karo dalang ya ngunekke Mas nganggo sound system kok ora krungu lho. Apa? Wis nganggo sound system. Nganggo sound system ngopo? Kok ora krungu? Men cetha ngono lho. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan Ya. Karo para ibu-ibu waranggana sing wis buka swasana ning limbukan iki ya Nak. ya sowan menyang endi, Mak? Sowan menyang ya kuwi Mboresan 1 Balesari Bansari Temanggung. Oh iya. Eneng daleme sapa? Eneng daleme panjenengane nek ora kleru sapa ya? Nek ora kleru Bapak Siswanto lan Ibu Retno Artati. Oh iya. Acarane Awak dhewe tinimbalan sowan ana ing Mboresan Bansari kene adicara ya kuwi Supitan no, tasakuran Supitan panjenengane Mas Wildan Satria Abimanyu. Wildan Satria Abimanyu. Iya, sing wis dipagas nalika tanggal 9 Desember 2019 ana ing Wonosobo. Ya. Bengi iki tasakurane ya kuwi nimbali awake dhewe sak rombongan matur sembah nuwun kagem panjenengan Bapak Siswanto lan Ibu Retno Artati. Ya, Sing wis kepareng nimbali awake dhewe ya kuwi reoni karo para kadang pepunden pinisepuh mitra kawruh sing lenggah ning Mboresan kene sabab arepa dikaya ngapa mbiyen awake dhewe tau tinimbalan sowan mrene ning terus mbok menawa ana utawa
iso ngersake pepandangan liya ya awak dhewe preisik ndilalah iki ana srana panjenengane Bapak Siswanto nimbali awake dhewe lumantar supitane Mas Wildan Satrio Abimanyu ya ora ana atur ingkang wajib diaturake kejaba mung muga-muga bocah sing disupitake ya iso dadi bocah ingkang utama ya nak ya mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa pancen kuwi dadi kewajiban piyayi ingkang ngrasuk agama Islam ya wajib diislamake sarana disupetake nek cara Jawa diilangi sukertane ya pancen ya bener ngono mak iya nulat karo panjenengane Nabi Ibrahim sing nalika semana yuswa 8 dosa taun wae lagi disupiti mula terus ditutake dening para umat-umate ya saiki padha disupetake ngono ya mak pancen bener muga-muga dadi sing pinter bekti sepisan ngaturake panuwun lan kaping pindho awak dhewe sendika dawuh ngersani Bapak Sis tak buka sik ndak lali ya mergane Siswanto ya Bapak Siswanto sing wis keparan nimbali karo awake dhewe sak rombongan ya sak gaduk-gaduk sak bisa-bisa nggone awake dhewe ngaturake pasugatan ya nok muga iso dadi renaning penggaling panjenengan Bapak Siswanto sak keluarga ingkang utama lan umumipun kagem para warga Bansari kene Mburesan Bansari iya kanca-kanca tok gawa komplit nok ya matur sembah nuwun nek nang foto kene pancen bocahe rada kaya gedhe banget fotone ya iya beda karo cah saiki ditari kok nok iya mong aku ya bar nyupitke anakku ditari regane wo sing sak yuta luwih kuwi mung dilempit ora diketok ora mung dilempit kae dadi apik dadine kaya wiron jarik heeh tur ora lara sing rega sak yuta 800 nek ora kleru ki disinar laser oh iya ya nek cara Yudakana aku apalke regane oh ngopo kok tak apalke regane aku pengen dandani nggon rasane dandani tak apalke sak yuta 800 ki sinar laser ya kuwi ya ora krasa oh wis ora kaya mbiyen nek mbiyen melung-melung tenan iya takon aku tau diceritani ana piyai tuwa walale jaman mbiyen ki supit ki ora kaya saiki supit ki kadang nek ra ana lading ming disesrek kempring kae kok melat kuwi landhep banget minges ngono wae ora iya nek saiki ra iso digawe model piye-piye ngono engko sing bocahe Pak digawe helm cakil oke helm cakil barang ya dhewe-dhewe kana iya matur sembah nuwun arep dikaya ngapa carane supit sing baku bocah kuwi sesuk iso dadi bocah sing utama wajibe pancen ngono iya merga ngene ya nak sing jeneng swarganing wong tuwa iki nek nyumurupi anak kuwi ngabekti mbangun miturut marang dawuhing wong tuwa ngabekti tumraping masyarakat ngabekti tumraping negara tur ngerti unggah-ungguh ngerti tata krama kuwi swarganing wong tuwa iya ning ngarepa wong tuwa kuwi entuk kunjungan saka anak bebasan ingkung gajah sedina ping 4 ning nek bocahe kuwi sing iso ngunjung ingkung gajah karo wong tuwa kuwi merosal bedugal ora ngerti tata krama nggugu sak karepe dhewe arepa anak sugih brana picis wong tuwa wis kaya diungak-ungake ning neraka jahanam iya mula sing jeneng wong kagungan putra ki pancen ya kudu diawasi tenan no. Pancen kudu diawasi. Lho iya. Jane wong tuane wis ndidik apik, wong tuane wis ndidik becik. Ning nuwun sewu. Omahe wong tuane di dalam lingkungan yang tidak bagus lah kuwi anak iso terpengaruh karo lingkungan. Oh, ngono ya. Iya. Mula saiki carane bocah kuwi nek dolan ya diawati aja kok mit bocah wis dolan karo sak barakane terus dinengke wae aja, tetep kudu diawasi. Mergo pendidikan anak itu lebih banyak di lingkungan daripada di rumah sendiri. Meskipun di rumah sendiri kudu dibimbing sing saapik-apike, ya ning nang njaba ya kudu diawasi. Ngono ya, Mak. Iya. Wis to, yakin. Sing jeneng apa wae kuwi ya, Nak. Ya, apa wae kuwi saiki kowe duwe nangka. Nangka siji sak pongge kae tok campur duren. Sing pirang-pirang glundung kuwi ambune nangka ilang, ambune mung dadi duren. Semono uga duren sak pongge kuwi dicampurke nangka pirang-pirang glundung, ambune tetep nangka, ora durene ora bakal mambu. Kuwi dadi sasmitaning
cara Jawa saiki sak apik-apike wong nek kiwa tengene wong ala kuwi bakal ketabetan tumindak ala. Ning sak ala-alaning wong nek kiwa tengene kuwi wong apik kuwi bakal tumindak apik katabetan ya kuwi tumindak sing becik. Ngono ya, Mak. Iya. Mula pancen ya kudu ngati-ati tenan. Ngono ya. Heeh. Wis saiki aja kakehan gunom sing tanpa guna. Sindenmu sing tok gawa tirik-tirik iki manfaatno. Siap. Aja kuwatir no. Ya. Ya mung pancen ya iki kersane panjenengane Bapak Siswanto ya pancen nggawa sak rombongan komplit. Ya. Gamelan wayang ya saka nggone dhewe, sound system ya saka nggone dhewe, ning panggung sing ora saka nggone dhewe. Ya pancen ngono ya, Mak. Iya. Wah, Mas Siswanto ning nggon aku jarine suwi banget no. Iya. Ora ndang rampung-rampung rembugane. Heeh. Li ngenyang mboko selawe. Medun 50, munggah selawe, medun 50. Wah, pokoke dedrek rame banget kae. Nek carane wong gelut nganti bicu-bicu pokoke no. Iya, akhirnya deal. Ya pancen ya kudu ngono lho. Lho, saiki ngene. Kesenian kok dianggep larang. Kuwi aku jane rada protes ning batinku lho, Nok. Ya. Kesenian kok dianggep larang. Nanggap wayang saiki larang semene 10 yuta nuwun sewu. Ya. Saiki nek dibanding karo artis-artis ibu kota kae. Ya. Aja dijejerke perkara anu lho, Nok, apa jenenge kekuatane lho. Artis ibu kota kae nuwun sewu. 3 lagu, 4 lagu, pol-pole 150 yuta. Iya. Kuwi ming 3 lagu, 4 lagu. Kuwi akeh banget 4 lagu wisan. Kadang kala ming 2 lagu 80 yuta. Iya. Ning saiki tak bandingke breng kaya ngene iki. Iya. Kok ngene iki ya nek tak nehi rega ngono ki ya aja dinyang. Wong iki ya wis kesenian budaya ki kok dinyang. Iya. Sing sak ki wong sing do semene ki kae penabuh ki cacahe udakara 26. Iya. Kuwi ya ning omah ya duweni anak bojo. Ya, mulih tekan omah ya ditakokke, "Endi, Pak, duwite?" Ya, nyangoni wong semene. Sinden 8 9 ngene iki ya nyangoni. Ngono ya, Mak. Heeh. Ngangkat gamelan sak prabot ngene iki ora mung cukup sak truk, 2 truk. Iya. Urung sing ngangkut ora cukup wong 5, wong 10. Etungane wong 50, etungane wong 55. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Kuwi nek etungane 70 ra ya wis apik to. Iya. Maksude 70. Maksude regane semono kuwi ra ya sapi to didum diponto-ponto wong kae banget ngerti-ngerti. Aku ki sok-sok kebablasan kok. Kebablasan piye? Ketoke nggawa dhuwit akeh banget bar dibayar sing ndi omah tak dum nyo. Bareng rampung iki. Lho. Piye ta iki? Aku meh orang bengi kok komanan 5 yuta iki piye ta iki aku? Nganti kanca-kanca tak undang meneh kene bali 50. Iya. Ngono ya, Mak. Iya, dadi seni budaya iki aja diitung bab larang karo orane. Ya, kuwi bab katresnan kok, Nok. Bab katresnan. Iya. Mula wong iso nanggap wayang nganti atusan yuta nek ning Jakarta kaya ngene mergo tresna tenan karo budaya, tresna tenan karo kesenian iki. Ya, ora hitungan. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Mula tenan aja digagas, wah saiki nek nanggap jadilan nanggap ketoprak wonge gedabiah ngono kae larang. Lah mergo didum wong akeh. Ya, nek dibandingke nanggap penyanyi siji 80 yuta. Ya, ngono ya, Mak. Iya. Wis kowe ora nggo rombongan, wis isih nyediani grup musik, isih nyediani panggung. Iya, nyediake hotel. Ngono ya. Heeh. Hotel ora berbintang ya ora gelem turu. Iya. Dalange campur wiyaga turu nang kursi we beres kok, Nok. Iya. Aku mau lho. Aku iki niat pancen ngono kok. Iya. Pancen niatku pancen ngono. Aku ki nek disediani nang kutha-kutha gedhe ngono, mangke bocange sampun kula sediani check-in wonten ing hotel Plaza Jaya bintang 5 mboten. Kula campur kanca-kanca mawon. Kanca-kanca wonten aula, kula ya teteng aula. Lho, ngono ya, Mak. Iya. Dadi manunggal dadi siji kancane ngrekoso aku ya ngrekoso. Iya, ngono ya, Mak. Heeh. Sebaya mukti sebaya mati. Iya, sing dikarepe pancen ngono. Kancane entuk sithik, aku entuk akeh. Iya. Sebaya mukti sebaya mati. Iya. Ayo ditembangke sing kepenak. Tetembangan iki para warga Bansari Mboresan kene padha rawuh mengi iki, Mak. Iya. Isih sedina sewengi ana. Iya, pancen piyai kene iki ciri khase pancen kaya ngono kuwi. Ya, Temanggung Parakan Wanasaba iki ora iso diowahi ciri khase. Pancen ya. Heeh.
Jane kersane Pak Siswanto rong dina rong bengi. Oh, Nek rong dina rong bengi iki kaya ling alu-aluno. Tur kancaku udah ora gelem. iya. Lho iki lho. Penabuhe saiki mulai sombong. Heeh. Penabuhe mulai aleman saiki. Nek ditari rong dina rong bengi enggak mau ah. Anu apa? Capek. Heeh. Njaluke ming rong bengi sedina. Iya, ya ora apa-apa. Heeh. Pokoke ya wis aneh kana. Jamane wis mulai berubah ya ora kepiye wae tetep ora iso meneng wae tetep melu berubah. Sing ora iso berubah nek Temanggung Paraan Wonosaba iki bab bubar wayang. Ha iya iki. Iki ra iso ndelok langit iki cilaka no. Sesuk nek nganti ngerti-ngerti wis setengah 7 aku iso dituntut karo kanca-kanca. Iya, ngasta jam. Jamku ket mau wis setengah 9 terus enak iki. Mbok menawa entek baterene. Ha iya wis ben ra apa-apa. Ya. Ayo, seneng-seneng tetembangan sing kepenak. Ya, sinden iki tak gawa cacahe Jiro Lu Patmo 678 no. Ya 8. Sing mepet aku iki Mbak Tiwi, tak kira nek ora tak tepungke wis padha prisa lumantar YouTube. Ya, Wong wis akeh sing padha mresani YouTube. ngono. Tur dasare para PBKS Temanggung kene nek dong malam minggu aku mayang ning Yojo ya do ngluruk tekan Ngayuja. Ya, Nom-noman padha numpak montor tekan Ngayuja. Nyenengke nok pokoke wayang iki saiki wis ora tontonane piyai sepuh neh ning pancen piyai nom saiki wis padha seneng karo wayang. Itu luar biasa. ya. Nyenengke ya, Mak. Iya. Mbak Hana Pertiwi iki saka Pring Surat Temanggung. Oh iya, teko laladan kene wae. Heeh. Sing nomor 2 kuwi Mbak Ika Suesti kuwi saka Kabupaten Gunung Kidul, Wonosari, Jogja lantai 2. ya. Kabupaten Gunung Kidul. Heeh. Sing nomor 3 kuwi Mbak Elisa Orkarus Alaso, Ya, sinden sing lagi ngehit ya. mau bengi ning Medion. Jare mau bengi kowe prai. Melu dalang liya. Oh, Ora apa-apa nek prai melu dalang liya no. iya. Melu Mas Cahyo Kuntadi. Ya. Melu dalang liya Mbak Elisa asli saka ngendi kok desane kae? Sing omah sing dinggone saiki ngendi? Mantri Jeron. Mantri Jeron. Jarine saka Sulawesi. Biyen. Heeh, saiki seneng Mantri Jeron. Sing nomor 4 ki Mbak Cita Oh iya. Purworejo punya. Heeh. Sing jejere kuwi Mbak Tatin Lestari Handayani. Ya. Tawa Bagor Brand. Nah iya. Mbak Bagor Brand. Nek tak waspadake jan bener kok mau pas nganggo daster mau mlaku arep wisuh mau aku betul mau tak liwat ning iringku tak mati. Lah ampun ya Bagor Brand tenan kuwi. Kuwi nek disuwek dastere mesti sor. Jejere Mbak sapa? Mbak Tati Lestari Andari saka Gimbongan Kulon Progo ngundak mecucu lambene nek ora didelaske. Iya. Jejere Mbak sapa ta kuwi? Anik. Ya. Mbak Anik kuwi saka asline saka Sumatera. Ya. Puja Suma, Putra Jawa kelahiran Magelang. Ya. Mbak Anik Puja Suma. Jejere iki Mbak Neti. Ya. Jejere meneh Ibu Prastiwi. Oh, kok tok mbak-mbak ke kabeh iki apa dorong dibujuk? Wis merojol kabeh iki no. Iya. Wis ndoboli kabeh. Ndoboli ra. Heeh. Kabeh wis duwe anak bojo ya wis ora apa-apa. Nek melu aku mbiyen ya ijik enom-enom. Aku legan dek ya do isih legan-legan. Iya. Terus saiki do dibojo kabeh ya wis kayane wis kaya ora srek. Ha iya. Monggo diaturke arep tetembangan apa? Tak anu ya nok gandrung sing piyai apa jenenge ngudang piyai sapa sing supit. Ya. Ngaturke apa? Putra Nusantara. Ya iki di kudang sing supit men supaya dadi bocah sing migunani. Sing nyekar putra Nusantara sapa? Sapa ya sing iso? Putra Mbak Ikawe. ya. Pelok. Heeh. Jumeneng, Mbak. Ya. Anakku sing
Monggo, asli Gunung Kidul. Ya. Ngopo? Napa, Pak? Hah? Kok ngadeg kok ngono. Oh, ketatap debok to. Debok. Ayo ora mundur-mundur. Untung ora krungkep kowe. Nek krungkep ora aku dadak mlayu rono to. Napa? Lho nadahe aku Alah, pelindunge. Iya. katuan. Heeh, ya mangga. Nggih. Nena. Gunung Kidul ya, Mak. Iya, Gunung Kidul ya. Ya pegunungan kaya kene ning nek kene ra ereng-ereng. Ya, gununge mung siji nek Gunung Kidul ki mula ana ketelah apa jenenge iki? Gunung Sewu. Ah, Gunung Sewu ki Gunung Kidul lan Kidul ki ana puntukan gunung akeh banget nganti cacahe jarene meh 1000. Oh, ngono ya. Iya. Kuwi jane ana sejarahe. Sejarahe apa? Kuwi mbiyen prajurit Majapahit wedok kabeh. Heeh. Cacahe 500 dipateni karo mungsuhe Majapahit. Mati kabeh ning Gunung Kidul ki mati mlumah kabeh. Oh. Terus dadi Gunung Sewu. 500 kok dadi 1000. Acah siji loro to? Wah iya. Kok cah wedok kok iso dadi gunung iki pripun? Wis rasa tok takoke. Ya kudu dijelaske to ya. Emah, aku ora gelem jelaske kok. Sapa? Iya. Lah ya kuwi prajurit Majapahit jaman kuno banget biyen. Jaman semono Gunung Kidul ki urung dadi tanah sing dhuwur ngono kae urung. Perang to saka Yojo, daerah Mataram perang. Tembak dipanah kok critane. Oh iya. Prajurit Majapahit 500 kuwi mati kabeh. Heeh. Mati mlumah kabeh. Terus disebdake dadi Gunung Sewu. Niku nggih enten bukune. Buku ana saiki ketelingsut. Mbuh nendi. Mula ora padha to kae ana sing cilik, ana sing gedhe. Heeh. Monggo. Ana sing gempil, wis pernah. Eno. Ya. Berarti prajurite ra telaten kuwi. Kok ora telaten piye? Ayo kudune dipadake to. Wah, ora iso kok. Wong kuwi prajurite kuwi ana sing cendhik, ana sing lemu, ana sing dhuwur kok. Iya, mangga. Ana sing siji dadi loro, Pak. Enak. Anakku, monggo. Ya. Sekolah
Suarane piyai Gunung Kidul iki apik-apik ya, Mak. Nek yo aja sinden iki arep golek nang Gunung Kidul. Oh, Gunung Kidul Wonogiri. Wis kuwi gudange sinden. Oh. Bayi wedok metu saka weteng ceprut ngono iku langsung saban bengi. Ya ora kok ya. Saking kerep dadi sinden kono. Iya. Kono kuwi tenan. Kono sing jeneng apa jeneng iki dapuran pring dogok-ogok metu sindene kok. Apa iya? Heeh, suwe lho ngogok-ogok. Ha iya. Monggo. Bocah sing disupitke ya, Nak. Iya, monggo. Ika wis ngaturake apa jeneng iki mau? Ya, Putra Nusantara. Ngono ya, Mak. Heeh. Hanya ya ujube iki anu supitan dadi Putra Nusantara iki ya wajib diunekke. Ya. Beda nek karo anu mantenan. Lah, lagu-lagune ya kudu karo utawa tembang-tembange ya kudu sesuai. Ya, babakan katresnan. Ngono kuwi ya, Mak. Heeh. Ayo dibacutke. Saiki genti, monggo. Ki Mbak Elisa ur karo Saraso. Ya sisan gawe. Heeh. Ki persinden sing basa Jawane teng pletot ora karo-karuan. Ya coba kaya ngapa diaturake karo warga Mboresan Bansari kene. Heeh. Pripun Pak wonten dawuh napa? Nah, wis lumayan apik iki. Pripun Pak wonten dawuh apa? Biasane medhun ku langsung cuar-car-car kaya wong nyumet mbang api kae. Lah engko diseneni makane tarem diseke kuwi nek aku ngomong sero-sero mengko didukani. Direm nek ngomong sing sopan, sing alus. Nah, ya wong ngadep piyai akeh, piyai
saka mburesan kene iki ya sing alus, sing sopan, sing apik, ora sak penake dhewe. Ki sagadho-gadho kula nggih. Apa? Apa? Sagadho-gadho kula. Gadho-gadho ki panganan kaya lotek kae gadho-gadho. Gadhok. Nyampe. Sak nyampe. Kae gedhok. Apa ya? Gadhok iki. Iki gadhok. Heeh. Oh, utek ki gadhok. Utek ki gadhok. Ya, maksudnya bisa-bisanya. Sebisa-bisanya. Ya. Ki anu Pak Siswanto kagungan damel supitan. Supitan. Anake sinten jenengane? Piye? Pak Wildan. Mas Wildan. Wildan. Heeh. Mas Wildan sapa? Wildan Satrio Abimanyu. Iya. Wildan Satrio Abimanyu anake Janaka beratine. Nah iya anake. Bapake bagus ra, nek ra bagus ya ora wangun. Oh iki senengane kok malah nyenggol. Lho Pak Siswanto ki ora bagus ning. Sing jeneng Janaka ki aja nganu niru baguse, ning niru sifate, sifat sing apik. Ah, sifate apa? Sifate wedokane akeh kok. Yo wegah. Wah cilaka tenan iki malah aku. Iya. Bagus ning iki ana wedokane akeh. Sing jeneng ngene, sing jeneng menehi asma anake nganggo jeneng wayang. Kowe ora kudu anake kaya wayange. Dijenengi Harya Bima. Kowe ora terus kudu wonge iki gagah gedhe dhuwur kaya Bima ora. Ning sipate sing supaya ditiru karo Bima. Oh, ngaten. Nah, kaya ditiru karo bocah sing jenenge Bima mau. Ngono ya. Iya, dijenengi Abimanyu. Ya supaya sipate tiru karo Raden Abimanyu. Oh, patriotik. Patriotik, pahlawan, luar biasa. Masih muda tapi pahlawan. Membela karo wong tuane. Oh iya. Nek Sena berarti kaya Werkudara ngono. Ayo adoh. Adoh dengkulmu mlocot kowe ora. Ora usah dadak gagas Sena, kuwi wis tak sampe kene nggon Bima. Bima iki padha karo Sena. Ah nek Sena iki tegese gedhe. Gedhe? Oh. Apamu sing gedhe? Untune. Untune ngletak kowe kuwi. Iya. Sena iki takono piyai sing ngerti sastra gedhe, Nugroho iki kanugrahan-kanugrahane ben gedhe. Oh, kanugrahan sing gedhe. Heeh, kabeh mermudi jeneng-jenenge dhewe-dhewe. Ngono ya. Iya. Ika kuwi mau ya ana tegese. Ika tegese apa, Pak? Ika iki satu. Iki anake bapakne mbokne mung siji ika to. Oh, satu. Anak tunggal. Ika tunggal. Oh, ngono. Cita kuwi ana karepe. Cita-citanya setinggi langit. Ana tetembungan piyai mbiyen padha ngendikake proklamator bangsane awake dhewe ngendikake railah cita-citamu setinggi langit jika muda tuh akan jatuh pada bintang-bintang. Lho. Ya nek bintang-bintang. Nek medhun tekan donya ya lara ya. Ya ora mesti tipone nek bintang. Kowe ora mancai tembunge proklamator lho. Oh iya nek. Ha, wong kuwi wis dadi kosakata sing apik. Betul, kita harus bercita-cita setinggi langit sejauh-jauhnya. Jika jatuh akan jatuh pada bintang-bintang. Maksudnya, jadi masih tinggi, masih tinggi. Ya. Terlosor. Tatin kae ya ana tegese. Apa nek tatin? Tatin ki tegese kantong gandum. Oh. Tengek jare. Apa jarene Mbak Ani artine tengek. Oh. Heeh. Tatin ki ora. Tatin ki tresna. Oh, tatin ki tresna. Lestari ki wis ngarani Handayani ki Dayanono. Dadi katresnane Tatin ki Dayani. Oh iya. Waduh, berarti bojone bahagia ya nek duwe Mbak ya ora pati ya nek di bojone. Ya urung mesti bahagia. Nek Prastiwi apa? Prastiwi pras ki landhep, tiwi ki cangkem, dadi cangkeme landhep. Cangkeme landhep. Cangkeme landhep ora. Ayo, Elisa apa Elisa yo aku kudu ana tegese. Ayo. Elisa ki Eli kuwi jelek, sa kuwi siji. Dadi siji-sijine sing elek ya mung aku. Ah, kene kuwi ngakoni kuwi. Iya. Mangga nembang apa sa? Nembang napa wonten pamundutan napa mboten? Ki sementara masih kosong. Oh, kosong nggih. Nggih kula minangkani anu mawon sing riyen untuk tim streaming riyen nyuwun Sampung Wanci Dalu. Dereng nate itu. Dereng nate di nggih. Ora apa-apa, ora masalah. Ya. Iku mah nggih. Wong iki wayangane 2 malam. Ya, dadi iso dipondo-pondo. Monggo. Nggih.
Sambung Wanci Dalu. Ya karyane sapa iki? Iki karyane Ki Haji Sukron Suwanda. Dalang saka Blitar kono. Ya. Ki nganggo apa ngangge tembung Sambung Wanci Dalu. Ki nek dirungokke apa jenenge iki? Saire no. Iki hampir semua nglakoni. Oh iya. Hampir semua. Berarti Pak Senover. Sambunge Wanci Dalu. Takoni kan. Ben, enggak. Ya. Senadyan to prasetyanku tan kinggang rikma lan Dimas kang gemesake neno yang tipe ngentak tembong wong blesteran kok suarane apik ya Mak. Wah ya wis gelem sinau Jawa. Iya. Monggo ya asline nek kono ngomong kagok ngono. Ning karo Jawa tresnane ra jamak-jamak. Blesteran iya iki. Bapakne Jawa. Oh, mbokne gembel. iya Anak gibas. Iya. ora apa-apa terus no Pak aku pancen kaya wedhus kok. Weh, kowe ngerti to? Yo ngerti. Acah belajar e. Iwis tak omongke ngono buldong dhek. Iya. Ya wis di nek sesuk tak embake kaya anu wae, kaya buah-buahan iki malah apik. Apa nek buah-buahan apa? Anu, apa jenenge mbokne jambu Jambu karo dikawin silang karo kewan. apa ana? Dadine jambu monyet. Ha. Jambu monyet ya. Ya sesuk tak pandemke ndasmu. Edan. Kuwi arep dibandemke ndasku kuwi nah. Ya wis Boten, ben ora apa-apa. Mangga. Boten. Tekan ngendi nggih? Nena. Tipe ngentak tembong ning kakungmu tan lila mesti kandhekeng panggrahita angel nggonku Neno. yen rino banget nglang karo genti Sambungo sambungmu ing wanci raja
sing gedhe neno Kang Mas Kang Merati desake mure lestari pirantine tan ono ingkang nyaruwe kok kabeh nglakoni rungokno sing gedhe pangapuramu Kang Mas pepujanku cecantung atiku sambungku mung wancindalu ngrupe dosaremu kalawan garwamu piye terus apa Kang Kang Mas Kang Merati tesake murih lestarine HP pirantine tan ana ingkang nyaruwe ya mung akibate aku mung bayangke terus remu ing atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki pomosnan sida dadi cah telu ndak kanthi ndika apa gemati terus lanjute mendah boyo iki jenenge Langgam Sambung Wanci Ndalu ya karyane iki Haji Sukron Suwanda. Itu luar biasa ya Pak, itu lagu tapi kayak cerita kayak novel kayak cerpen gitu ya. Kaya omong apa? Kuwi ceritane kuwi lho Sambung Wanci Ndalu kuwi. Iki wayangan ora basa Indonesia. Oh iya. Ya. Oh iya. Yo sok-sok aku lali. Ayo coba ngomong baleni mau ngomong. Menika napa cakepanipun sae sanget niku kados nyeritosaken menceritakan ki basa apa? Napa Pak? Nyaritakaken kados ing napa ingkang napa niku kangen ki apa Pak? Ya kangen. Ya kangen basa Jawa. Kapang. Oneng. Kapangan. Kekapanganipun.
Mantan. Napa-napa. Mbok diar wis suwe-suwe iso kentir lho kowe. Ming perkara mikir Jawa iki kok. Iya. Angel lho, Pak. Ah ya angel padake rumangsane. Mulane Jawa iki sing jeneng basa Jawa iki Jawa basa paling komplit. Ya, paling komplit basa Jawa. Mula aja bangga menggunakan bahasa Indonesia. Berbahasa Indonesia itu baik karena itu bahasa nasional. Tapi kalau kamu menjadi orang Jawa, ya basa Jawa sing apik. Ya ana tetembungan di mana kaki dipijak di situ langit dijinjing. Nek kowe manggon ning tanah Jawa ya gunakno basa Jawa sing apik. Injih. Iya, ngono ya. Nek Jawa niku sak barang niku katahe dados napa dasanama niku lho, Pak. Lah iya. Dadine nek siji barang ki jenenge 10. Ya. Piye? Sak barang apa satu kata apa kata kuwi iso 10. Misale nek anak ya lare, ya bocah, ya apa macam-macam. Ya sunu, macam-macam. Lah kuwi ya utekku ya boyar ya mikir samono. Asalahe duwe utek kok goblok. Basa Jawa kok ra iso ra. Nggih, sampun. Tiba we nek basa Indonesia cuma jatuh tok. Nggih nek tiba. Nek tiba iki basa Jawa ngene krungkep, ngene gegeblak, ngene ndelosor. Delosor kepleset. Pirang-pirang tuh kepleset. Iya. Macam-macam. Pirang-pirang mangan we. Mangan. Pak Seno nembe dahar. Dahar, mangan. Elisa nembe gaglak. Long gaglak nggih. Ha iya wis urutane dhewe. Gaglak karo dahar apa endi to, Pak? Apik gaglak. Apik gaglak ya wis aku sing gaglak ya. Heeh. Pak Seno kok ora milih gaglak kenapa? Lah aku nek awakku dhewe tak asorke dhewe nek basa Jawa ki awake dhewe diasorke dhewe. Oh kudu merendah ya. Nek aku nyebut kowe tak unggahke derajatmu. Oh, dadi aku muni aku dahar ki aku lebih asor mbangane gaglak. Oh iya. Aku tapi yo pengen meninggikan Pak Seno ora apa-apa. Oh berarti Pak Seno yo gaglak. Malah keneng dhewe aku. Ya wis ora apa-apa wis. Ya, matur suwun. Matur suwun Pak Duwun. Elisa. Kaya mawon, nggih. Ya, Mbak Elisa. Rong lagu iki mau wis rada alon-alonan tok. Ya, iki enek sing nyuwun lumantar WA. Ya. Ana sing nyuwun podang kuning. Oh ya. Diaturake monggo. Mbak Cita monggo dipun aturaken. Ya, saka Purworejo. Iki sing anu iso bawa tentang manuk-manukan kuwi. Iya. Wilujeng dalu, Pak. Wilujeng dalu. Heeh, saka ndi Purworejo iki? Sakniki pun pindah, Pak. Oh, pindah ngendi? Sleman. Oh, ya syukur malah wis arep pindah KTP Ngayojana. Iya, saka Purworejo. Sajake diusir. Ora. Diusir ora. Ya paling ya wis pindah kagungan dalem ning Sleman ya syukur. Ya Mbak Cita. Monggo Mbak dipun aturaken podang kuning. Ya. Slemane ngendi saiki pindahmu? Gamping. Oh, Gamping. Nggih. Oh, lah kono ki pasar. Kowe manggon ning pasar? Mboten. Kecamatan Gamping. Oh, nganu to, gawe emplek-emplek ning kecamatan to. Desane Banyuraden, Pak. Oh, Banyurat. Oh, nggon Patran. Nggih. Nah, ya. Ya wis ora apa-apa. Mbok menawa bojomu arep nurunke Mbah Juru. Iya. Dadi paranormal. Iya, mangga. Aku bingung. Aku bingung. Terus? Bingung. Aku bingung. Iya. Saben dina mikir manuk. Mikir manuk podang. Neno-neno. Agawe gregeting ati. Iya. Ki uga di streaming langsung lumantar channel Dalang Sena. Ngono ya, Mak. Iya, iki
Wis pira nek ra 12.000 sekitar semono kuwi sing padha mresani no. 12.000 penonton. 12.000 penonton iki biyuke nang kene ora amot. Iya. Lapangan kuwi mbumbuan. Saking akeh. Alhamdulillah duwe channel sing wis ngrembaka no. Iya. Sesuk tanggal 7 Januari ulang tahun channel Dalang Sena. Oh iya. Wayangan. Awane angguk. Oh iya. Terus ora mendha tak pikatku telute bendo ya ini awan ning omah wis ora krasa
Matur sembah nuwun Mbak Cita. Ya, Cita Maharani. Ya. Ngawur wae gawe jeneng. Aku ngertine ming Cita ya jenenge mburine tak tambahi dhewe Cita Maharani. Ya. Ngono ya. Ya saiki ngeduke Bagor no. Ya. Ayo Tin, ora nesu to Tin kuwi. Lho. Ngemut apa ya? Mot permen. Oh, iya. Ora ngejak aku le tuku. Maksudnya napa? Lah ya nek ngejak aku ora kowe tak tukokke permene. Sing tuku permen aku sing ngemut kowe. Tuku dhewe bae. Tuku dhewe wae. Ya, ora sah nesu. Ya. Wong dudu nekke Bagor brand kok nesu. Bagor kok kaya ngene mendah. Mendah apane? Mendah wadahe jerone. Ha iya to nek disuwek wek ngono. Sur. Apa nih sing cur? Ayo jerone Bagor kuwi kok. Emangnya wadah Bagor brand iki wadah napa to? Wadah pakan kire, pakan wedhus, pakan sapi. Apa nganggo brand ngono apa? Lah iya nek brand ki jenenge brand ki nggo pakan apa-apa kok. Iya, lah sing jenenge ya udu aku. Ya, terus neng YouTube ya kondang. Tatin saiki komentare Tatin Bagor brand ngono saiki. Ya ora apa-apa, Adi watuk lho. Nggih. Oh ya gampang tambane watuk iki nek. Napa, Pak? Mau sore kowe omong aku matak tembungke karo piyai kene nek ana jeruk pecel ae diiris. Iya. Terus dikeceri jeruk pecel kuwi diperes kei kecap sithik. Heeh. Terus diombe sak sendok, ilang watukmu. Napa langsung ilang? Langsung sak cangkeme. Iki senengane. Nah piye kok ya ilang? Ah iya, nang ilang ya dilaka. Ayo nembang. Ya, awake saya lemu ben. Ben ra apa-apa. Men ana sing cilik ana sing lemu ngono lho. Lah ya nek mesake panggunge to ya ngebak-baki kudune cukup nggo wong loro ming nggo wong siji kowe tok. Iya. Ya sesuk ya sing luwih jembar meneh. Apane? Panggunge. Lah saiki panggung ki ukurane wayang ya ming semene iki luwih jembar lek golek nggon kangelan kok ya. Iki lho sing mbak-mbak iki. Iki engko aku ora krungu suaraku kok. Pak budak ora krungu. Lho iki kurang ajar karo dalang ya ngunekke budak. Mas nganggo sound system kok ora krungu lho. Apa? Wis nganggo sound system. Nganggo sound system apa? Kok ora krungu? Men cetha ngono lho. Lah ya kuwi sing mbak-mbak niku. Ya ora apa-apa ayo nembang. Nembang napa? Kembang rawe. Kembang rawe. Kula nek ora tak selang-seling ngono ndak ora belajar. Dibawani Sinom Grandel modar wis. Bawane anu mawon. Apa? Dandang gula. Dandang gula apa? Sedhe. Semarangan. Sing piye? Yogyakarta. Oh, ya wis sak karepmu cah pinter kok ya. Lah napa sing niku napa? Wis kuwi wae. Yogyanira kang para prajurit. Dhuwur tapi dhuwur nggih. Ora apa-apa, dhuwur ya engko nganggo jengget. Yogyanira Kang para prajurit lamun isa samyan uladha sami anu ladha tu ing ngene tu ing nguni cari tane anteli rasang
Prabu. Sasra. Ah, kleru wis engkokmu. Terus ing Mahespati. Oh ya bener. Iya, arep omeng bagor ning bener. Aran pate suwanda. Ayo, arep ketrikel dhewe to kowe. Heeh. Aran pate suwanda. Ayo ta. Ngapan julu. Lane aja ganggu to. Ya kowe iki ya ora ganggu wong sing jeneng dalang iki kan sok nirokke suarane sinden biasa. Men kowe kuwi sing goblok. Jangan dadi melu Hah? Dadi melu-melu. Aku gak senengane melu-melu ora. Lelabuhan barengi meneh. Lelabuhan. ora dibarengi gelo. Ha iya, muring-muring. Piye ta ki? Heeh. Nipun kang kinelong tri prakara guna kaya urune kang denantepi den antepi nuhoni trahu tama ya gedruke sik ya ndrung dendeng tak deng ayo mangga ya jogeti lho Tin ya karo golek keringet meng awake suda nggih niki rada adem e dadine wis saya mlembung kaya apa rita sing mlembung nggih iki lho gegermu lho delaken ngapa gegermu kene iki wis mulai daging tapi ket biyen cen daging ya wong kok kaya wedhus maksudnya piye papat apa papat kene tukul ngarep tukul ra ya ora apik to wedhus nang isor kok ora nang mburi ya engko nek kok konangan aku anggere turu mengkuro par tak gambari gambari apa ya tak tambahi loro men kaya loro men kaya papat iya ayo mengon madhep ana ta ngapa ha kuwi lho wong wedok kok mlentung gegere ora ya bangane mlentung ndase arti gawe mlentung ndase ye jenengan kok kene kowe kuwi kok antel kene lho kuwi wong wedok apa gali ya areng ngantil yo goyang gitu
Biasane nek joget megal-megol kaya lakune mentok. Iki mau ngapa megal ora? Saiki luar biasa tenan. Kok kene kowe krungu angine mak. Alah ming bagor kowe kok. Hah? Ming bagor. Ning bagor ora apa-apa, ora usah dadak kowe gagas parapamu bagor sing penting penampilannya luar biasa. Iya, ya marep ming sak bagor. Ning penampilannya luar biasa. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Matur sembah nuwun Mbak Tatin. Iya. Kari diurutke. Iya, mengko bar diurutke terus ngeteruske laku ya, Nok. Ya, sapa saiki? Saiki loro sisan, Nok. Oh iya. Mbak Ani karo sapa jenenge iki? Bu Prastiwi. Oh iya. Yo. Nyanyi apa duel? Lho. Kok duel ora? Nyanyi duet monggo. Jumeneng yo alon-alon yo kowe iki yo nyinden malah dodol wedang. Ngedep tromos loro barang. Iya, ngladeni ibu-ibu Waranggono ya apa? Wah. Wow.
Sinden nek kaya bal pingpong ngene iku. Menggare goleke raket terus disemetke. Tuas ngono glundung. Iya. Aja mbok ece to. Ben apa-apa. Mbak-yuyuku dhewe kok tak ece ya. Iya. Ngapa kok mengapurancang ngono? Nunggu leh war ngenyek meneh ayo terus ke. Ayo. Ya ora lara ati ngono kuwi. Ya. Duet karo Ani. Ya. Lagune apa? Sing biasane diunekke no. Ya iki uga mau ana pesenan saka sapa? Pesenan ning transit mau ana sing nyuwun lagu Liwung. Oh iya diaturake. Men digejahke wong loro iki. Ya. Dikiprahi no. Ya matur suwun. Urung kok. Iya. Nek wis rampung le apa? Nembang. Ya. Urung wiwit kok jogat-jogat iki kentir apa piye? Sinden nek kurang saon ya ngono. Gatel, Pak. Heh? Gatel piye? Pengen joget. Ya engko nek gamelane muni kok ya sabar kok ya. Ndelokke si Tatin nek joget penak ngono. Iya. Nah karang kuwi ya. Dikukur coba iki. Dikukur gatelen. Ayo karang carada piye kok ya? Oh, aja kok weruh gamelan ditata. Weruh gamelan dangkut truk kowe joget kok, Dek. Iya, saking senenge. Monggo. Ayo diaturake. Yo. Kosike. Urung-urung kok au. Lho, ben semangat ngono lho, Pak. Oh iya. Ngono. Ayo Prasko ya. Ngono, Pras. Lah apa wong. Ben mboten ngantuk nggih, Pak. Wis ben ora ngantuk. Ya monggo, dados yuk. Dong karepe Ani iki ora dong. Ani iki mau nirokke sapa kae? Saskia Gotik. Goyang itik baeno nih, baeno. Ngene iki lho. Ngono iki lho. Coba menamu iso ora? Coba Bu. Le obah iki aja kabeh. Aku ora kulino. Obah iki mung mburi tok. Itik goyang itik. Kaya nek bebek mlaku kae lho, itik. Coba nih. Kudu nganti iso gak aku nek. Ada. Piye? Apik ta? Coba ngenamu. Angel. Kudu belajar kok ya. Engko urung nek kae ngetokke goyang gergaji. Apik. Kowe iso ora kowe? Jerokane apik. Iso ora kae goyang gergaji. Kowe senso ya ora apa-apa wis gawe. Matone iso. Ciwala kaci kok belok. Ora mung tangane tok. Ngene lho, Bu. Melu lho. Kae. Ngono kuwi dimatke sik. Coba praktekno ya. Kudu belajar. Lho, apik to. Wis anu apa jenenge? Lakere wis rusak. Dadi ora iso mubeng-mubeng kaya canom. Ayo perbandingane ora sah nelongso. Kudu belajar, kudu semangat. Aku mbiyen dem nom ya. Harus bisa, Bu. Harus bisa. Oke, ya. Goyang sing bango kae sing sikile dangkat siji ya ana.
Piye nek engko sithik. Oh, ngono kuwi. Lho, kuwi kudu diapalke. Karo melet gak kaya kirek. Iya. Mangga, yuk. Kendangan ngene iki jogetane kaya nganggo kuda lumping kae. Ora mung ngiwonengen-ngiwonengen. Kudane ndi, Pak? Neni terus ya. Aku deloke raimu wis memelas e. Kilang. Cah cilik kok yaine melu nyinden barang. Mulai kan masuk sekolah. Padake cah SD wae ora. Ya. Enggak, ayo Mas. Masuk angin, kowe masuk angin to, kok kaya ora seneng. Buyur, heeh. Ngopo? Masuk angin. Buyur. Vertigo. Wah? Vertigo. Kupinge. Vertigo. Ya sesuk leren, sesuk awan rasa nyinden. Oke. Tak pijeti. Hah? Sing loro nggon apa? Ngon kene. Nggon. Wong vertigo kok ora lara nggon kene. Aku jenenge kowe goblok. Vertigo kok weteng. Vertigo ki nang ndi larane nggon sirah. Kok vertigo kok kene? Beda kok, beda. Kene larane. Ha ta? Du aku. Oh, sirah vertigo. Bathuk. Sesuk tak tambah. Didak-idak ya. Mangga ya. Delok saka kadohan iki kaya bebek ditutke anak-anake kae. Iya. Sing arep mbokne wangun le mlaku sing mburi titik-titik. Kaya meri ya, Pak. Heeh, anggere sak 3 langkah nelek, 3 langkah nelek. Titik-titik cret, titik-titik cret. Iya. Yo, mangga. Biasa. Ya. Wis galeran kita iki rada nasihat tenan iki. Sampun. Yo. Sampun. Yo. Util. Seneng ya. Heeh. Mau nang transit iki tengok nang sore kaya cilik banget kae. Iya. Iya Mbak Prastiwi. Ya arep dikaya ngopo kae Mbak Yumu. Budheku. Oh iya. Ya ora apa-apa, Mak.